sikro-sikro yang permono konco sikro rakin awang sesongko marwa sing sang kapun sedewa kau lakri bloko suto kenawan ger kulaturi bloko suto blakotang terus terang menawi penjenengan boten purun sumanta dan garing istino menikah malah langkung prayogi tinimbangannya mubeng minger rembuke ora karu-karuan lukun sewu sing mubeng minger rembuke menikah sinten kalau tak nyuman beriso sing mubeng minger rembuke menikah sinten kalau menikah gak matur menapa wontenipun sepados sedaya menika padhang ngamarta ya padhang ngestina ya katon trontong-trontong pepadange namung kula matur panjenengan kula aturi madosi kadang kula yayi sedewa nek panjenengan saged madosi tumuntun saged ngendikaken wonten pundi lenggahipun kadang kula sedewa kula budal penemban kula budal lho ra penak to nuwun sewu kaya ngene kok dienggo angel menika sing angel wonten pundi kula sing angel kula sing kesulitan angel babakan menapa ngupadi wonten pundi dunipun anak kula Prastawa lho ngendikanipun kula mau ngertos ngendikanipun panjenengan menika pandhita lantip panggraitane ngendikanipun panjenengan menika pandhita ingkang wasis wasiteng esti lha nek pancen pandhita wasis tenan mung kari paring dawuh yai prabu utawi anak prabu sedewa sak menika mapan wonten ing mriki lha gandeng panjenengan boten saged paring dawuh lha nggih nyuwun pangapunten kula boten badhe bidal wonten negari Gustina malah kula saged mestani panjenengan menika kula nuwun sewu lho jebul sing putih menika namung serban kalian ketunipun ning penggalih panjenengan menika lorek nuwun sewu saged mestani pendhita ndok bosok jabane putih katone suci katone pinter ning jerone mambu kula nuwun sewu wis panjenengan menika ngendika menapa nggih sitek omonganmu ning nyocok ning ati Kresna keparat kowe. Ini sekawit kowe kuwi wong tua aku ya wong tua wajibe perkara iki dirembuk kanthi becik-becik dirembuk kanthi apik kanthi rembuk bedamen supaya aja nganti dadi regejegan aja nganti dadi poncok bakah ning bareng kowe ngunekke to pendhita Durna iki pendhita ndok bosok lah kok lara ning ati kula nuwun sewu menawi sampun mampang-mampang kados mekaten menika seripun kados pundi kula nantun derek kula kantun derek mumpung sak mangke Setyaki mbonten derek sowan anane ming Kresna karo Durna panjenengan kersanipun pripun nek sampean mengkene bengok-bengok nganti keseron kurmu Setyaki nek ana pendhita dilarak Setyaki kula ora tanggung jawab lho napa wonten wonge wonten Kangguti wonten Jawi namung Setyaki sawetawis kula dawuh sepados ndelik ana tenan wa panjenengan mboten pitados ora ana alame kok Kresna kok ora ditutke Setyaki iki ora ana alame sampeyan kok ngatur kemawon sampeyan gelem kula boyong apa ora lho nek kula gelem nek panjenengan gelem tegese anak Prabu Darawati iki tetepi minangka dadi darmaning Sang Hyang Bathara Wisnu ketulung marang sak pepadane gawe tentreming jagat gawe kabagyane wong sak jagat raya ini nek sampean ora gelem tak boyo nang negara Ngastina ah nuwun sewu cetha Ratu Darawati ku yen titis Wisnu mung kandheng ning panguncap mung kandheng ning pekabaran ning sampean dudu titis sing Wisnu sampean ratu watak Ayangkara budine Candala mangkir miyen sampean ngarani kaya ngono dasar ngopo lho dasare sampean ora gelem tulung marang anak Prabu Duryudana sampean malah gawe dak-dakane pasulayan perkara niki dak mang dadekke pasulayan kula nuwun sewu sing dadekke pasulayan sapa wong mau kula niku bukan apik-apik sampean sing nesu-nesu kaya ngono malah maune sampean wis ora basa karo Nata Ndarawati wis ngilangke tata krama sing marahi pasulayan sapa kula tak takon wah Kresna kakangku perkara durung rasa melu-melu kowe arep muni yen to Durna iki gurumu to iya to kowe arep muni yen to Durna kuwi gurumu terus kowe arep mbelani Begawan Durna ya ngono apa piye
aku mau ngiling ke aku Raidan. Wah, ya wis. Ya wis. Wis meneng? Yo. Nek kowe arep ngelangi karo Begawan Durna kena, ora apa-apa. Apa mbok anggap aku tok rubut loro aku wedi wae. Aja kok meng kowe siswane sing ditresnani sing jeneng Janaka sing dirangkul-rangkul saben dina kuwi kon ngewangi sisan aku ora wedi. Wah, sampun Kang Mas Kendel mawon. Mboten sisa tumut-tumut perkawis menika. Yang ngono apa aku kudu ngludha paripeksa karo Begak Nata Ndarawati. Lho menawi panjenengan badhe ngludha paripeksa kaliyan Nata Ndarawati kula semanggaken kula mboten menapa-menapa. Nadyan kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sabiyantu kaliyan kula amargi para Pandhawa ajrih karo bapa gurune sing wajib disembah-sembah, sing wajib disunggi-sunggi wong papat. Oh, atos iki. Atos iki. Disunggi-sunggi kok wong papat pajake bandosa ya, ha. Oh, menawi mboten kula titenana, tarudok paripeksa. Mboten wonten mriki papanipun tiyang paben, mboten sae wonten jenjawi ben-ben. Monggo. Menapa namung tetulung dateng Koko Prabu Ngastina kemawon paduka sajakipun apa miwah mboten purun tedhak wonten negari Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu pitados kalian menapa dipunendhikaken Begawan Durna kula wau? Inggih. Krama panjenenganipun menika pandhita tur sampun yuswanipun sampun sepuh. Tertentu kemawon boten badhe paring pangandikan ing lerekipun boten wonten nyatanipun. Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sanes tertentu mekaten ning yen wong Ngastina saya tuwa menika saya akeh legara. Mekaten inggih sampun to kados kaliyan kula. Jalan kula nuwun sewu wiwit mudhanipun sampun menelek dhateng ilmu ingkang boten nyata. Pekasan menapa dipun ngendikaken Bapa Durna menika tumrap kula namung kinaryo abang-abang lambe. Tegesipun mboten wonten nyatanipun menika namung kinaryo pawadan kemawon. Sumados ingkang kula kenging Ndarawati sowan dhateng negari Ngastina, tumuntun sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina, badhe dipun jangka pejahipun ingkang raka. Krana wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika Kurawa lan sedaya punggawanipun menika sampun ngertos yang kekuatan yang Pandhawa menika dumunung ana ing pujanggane Pandhawa ing menika Nata Ndarawati. Nek Pandhawa ora sinanding karo Prabu Kresna, tiyang ingkang badhe damel cintrakanipun para Pandhawa menika bebasan angel mijepo ing ranti suwe banyu sinaring. Mila kula menika awis-awis sowan dhateng negaring Ngastina awit bebasanipun kula menika manjing wonten ing kandhang Sima. Koko Prabu mekaten. Mila sak mangke kula nyuwun pangapunten paripaksa kula radi angkembari pangwasipun Begawan Durna. Inggih. Nanging menawi nganti ngantos sak mangke Begawan Durna bapa menemban nganti para sata Kurawa duwe ngamuk punggung wonten negari Ngamarta kados pundi? Yayi.
najan kula namung beto kadang kula pun setyaki nanging menawi kadang kula para Pandhawa mboten purun sabiyantu utamanipun pun Werkudara Janaka mboten purun sabiyantu kalih ingkang raka ing Durawati miwah Werkudara mboten purun dawuhaken anak-anakipun supados bantu dhateng raka ing Durawati kula mboten menapa-menapa kula kinten setyaki sampun saged ngrampungi pakaryan. Wah, aja ngono. Aku bakal bantu Kresna kakangku. Werkudara, aja dipeksa lho rasane ya. Aja mbok peksa. Mbok peksa piye? Si adik kuwi siswane Begawan Durna. Durna kuwi banget mbok ajeni. Kok kowe arep bantu karo pon kakang ki apa kowe bakal wani karo gurumu? Wah, mula aku matur aja mbok peksa. Yen rasamu tumpangsa rasamu bingung selehno wae. Ora usah mikir aku, ora usah mikir Begawan Durna. Kowe merdika, ora melu ngendi-endi. Lemu dadi siswaning Begawan Durna ora kregetan marang kelakuanmu. Lemu dadi kadanging Nata Ndarawati ora bakal aku duwe pikiran ala kelawan Werkudara. Wis ora usah melu-melu tak tandangani dhewe. Ora. Aku bakal ngewangi karo kowe. Pitukane abot lho. Abot piye? Nek nganti kowe dipecat dadi siswaning Begawan Durna. Ayo piye? Wah, ya wis ben ora apa-apa. Waton aku mbok tampa dadi siswamu, aku wis trima. Ngelmuku ora ana, aku kuwi ora duwe apa jenenge kuwi tirta pawitra maning suci sing dicoba diteteske wong sak nggon-nggon kuwi. Aku ora duwe. Sastra cetha paripurning wangsit ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi aku ra duwe mongko kuwi ngelmu sing tok peng-pengke. Wah, aku wis duwe. Yen kowe butuh ngelmu liya mongko sing tok jaluk. Aku ra iso ngandhake kowe engko getun. Wis bener suwita Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor lantip waskiteng estri ngerti sadurunge winarah. Ngerti sadurunge digawe. Durna kuwi ampun lho aja nganti kowe disebratke dadi siswane. Nek kowe disebratke dadi siswane, kowe arep suwita karo sapa coba? Ora ana sing tok suwitane. Ora ana sing iso ngembari marang panguasaning Begawan Durna. Wis bener kowe iki suwita Durna kowe wis bener. Wah, ora penak omonganmu. Katone kowe iki ngandani karo aku ning jane kowe ngidak-idak karo aku. Lho, sing ngidak-idak ki sapa? Ora ana wong ngidak-idak. Wah, ya wis ben. Sing wis kelakon ya wis kelakon. Entuk ora entuk aku ngewangi karo kowe. Nyingkirke para sata Kurawa. Lahir batin? Lahir batin. Ora kepeksa? Ora. Tenan lho yo. Nek upama mengko Durna ketemu adikku Setyaki diajar kowe piye? Ya yes, ben. Tenan? Yo ning ora tenanan. Loh kok iya ning ora tenanan piye? Wah, senjaki nek ngajar Durna ngawur nganggo bataku bareng. Aku ora tekel nganggo tangan ora apa-apa. Lah wong ae bocah nekat kok. Nek ikhlas ikhlas, nek ora ya ora usah ora apa-apa. Yo wis ikhlas. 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 Lahir batin, lahir batin. Kok ora bulu ora ono kuwi ngrencangi paduka. Tembung kok ora akeh-akeh. Mingkaya nalika aku ngandhakake bab iki mau kelawan Werkudara. Kira-kira wis sagah ora? Nggih, kula sagah. Lahir batin Janaka, lahir batos kok ora bu. Ya to yen pancen kok ya mengkono. Pun ngakang wong kari manut. Lajeng kemarang paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi, Yayi? Menawi mangke ngedgari ngamarta menika sampun ketinggal padhang tuwin sak mangke Bapak Durna lan sak kurawanipun sampun mundur saking negari ngamarta kula nyuwun pamit Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi badhe ngupaya kadang kula pun sedewa mboten pati mati kula kondur wonten negari ngamarta utawi kula wangsul dhateng Praja Indraprasta menawi mboten gandheng astanipun kadang kula pragil Yai Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tansah ngatosaken dhateng kawontanipun para Pandhawa. Werkudara, dawuhna anak-anakmu supaya nyingkirake para sata Kurawa. Yo, ngestoki dawuh. Arjuna wonten dawuh. Tatanan para kawula lan wadya balaja ngantun ing kesempyok ing ngaradan. Nuli nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Nyuwun pamit kangge pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula wonten timbalan. Ora usah dadak mbok pitung nganggo pengatimu ingkang jero percaya marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati sawisipun paring pangandikan
sagungmu kaya kelawan adimu mesti bakal bali marang Praja Ngamarta. Nuk ngestaken dawuh. Budhalana kang padha sepuh ingsun kundur ngedaton. Kamula ana nyung pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kadangku yayi nekula. Purna gadhing pananggilan. Sanata sundur ngedaton jroning saking dampar kethara kinapit gambaran gading. Kadhekaken sangganing kurumban cethi. Manggung ketanggung Joko Pawala. Ingin sampeyan ngampil patrane ing prabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata. Sinokmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ora toko sing mapan wonten gumpit sanggar-sangar menawa kanthi sapunika semanten begawan durna iki medal jawi ngawe sanggaring kula soto kula pating bleber kaya tirta bludak garing garatan. Sang Rekyana pati undang Prawadyabala. Prawadyabala sawega kebar kuneng Pasur Tambur Myang Suling. Pasur Tambur Myang Suling pepanden talutak Myang Bandira Kakondha pawarna-warna. Kakang Durna priye kabare? Anggone si kakang kepengin mboyong. Ya kuwi sinuwun Prabu Ndarawati entuk gawe apa ora. Walipun meremban pikantuk damel menapa mboten. Anggen jengandika badhe mboyong kok Prabu Ndarawati kepareng kok ingkang putra ing Banjar Jungo. Mundur sasana jemadung lawula. Kok ketingalipun pasuryanipun suntrut kados mekaten menika wonten menapa? Bapa Durna Putra pun surtari jemadung dawuh. Bapa Merban putra pun Kartamarma jemadung dawuh. Kanjeng Rama ingkang putra pun Suratama jemadung dawuh. Dicuni wonten dawuh kakang. Nyatane jebul angel dikrama apus
Nalih dreng Durnawati tuh nalih dreng yang bijaksono. Nggih, Kakang Durna. Nadan kula wis gawe-gawe karti sampe kok. Yen to ra uwe anak Prabu Durnawati dikersake dening Sinuhun Prabu Tiridana parantene. Nadyan kathah bawa ikan yang dipun ngendikaken lerekipun namun badhe boten purun dipun boyong wonten negari Ngastina. Terus ngantos dados paduntun antawisipun ingkang ngeroka ing Sukalima kula kalih Sinuhun Prabu Durnawati. Wekasan kula mlajar saking Datuloyo ing wigatos. Namung samangke menawi ngantos kula lan panjenengan boten saged boyong dhateng anak Prabu Durnawati wonten negari Ngastina. Kanguru kok badhe nampi dukanipun anak Prabu Ngastina menika leres. Lajeng kersanipun Kakang Durna sak menika kados pundi? Dipun rudha paripeksa. Rudha paripeksa. Kurawa dipun ketapaken. Nek pancen Ratu Durnawati ora gelem rawuh ana negara Ngastina, oh, pripun carane? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung. Dur, Dun. Krungu dhewe to, Le. Kurawa tekan negara Ngamarta ora ming kewenak-enak kapenak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nanging Kakang Penemban Durna wis paring dawuh yen to kowe kan ngrudha paripeksa rawuh anak Prabu Durnawati marang negara ing Ngastina. Nek ngoten iki bakal dados peperangan. Wis cetha yen to bakal dadi peperangan, mula mangkato. Weh, nggih. Mboten kedang klungsu-klungsu menawi nderek udu. Nenun pamapunten lho wani mboten nuwun sewu mboten perkara wedi kula mboten. Anggen kula bidal wonten negari Ngamarta utawi kula meksa dhateng Kakang Prabu Durnawati ya sak titahe mawon. Nek kira-kira iso ya diboyong nek mboten ya aja meksa ah mengko ndak malah wonten tibaning kurban malah mboten mboten prayoga dadosanipun. Iya Dur nggih. Yen to wis pancen kaya mengkono tu muli mangkat to. Nokno nyelesaken dawuh. Surtayu karto marmo swatama aja wegah. Sapa wae sing ketok ngayomi marang Nata Durnawati singkirna Sinuhun Prabu Durnawati kudu rawuh ana negara Ngastina mriki ngestaken dawuh. Mriki ngestaken dawuh paman mriki ngestaken dawuh paman mangkata dina iki. Swatama mangkata karto marmo surtayu dosatana kabeh wae para sata Kurawa ra wiji mbok siji. Tur gempa Dursena kabeh wae klumpukna nek perlu aja maju mbok siji ning maju amana dikeroyok negara Ngamarta. Yen maju mbok siji kowe tak bisa menang lawan anak-anak Pandhawa. Sing bakal ngayomi marang Nata Durnawati. Nah yen maju bareng sepira kekuataning putra-putra Pandhawa? Nggih, ngestaken dawuh. Estokno dawing Kakang Prembang Durna nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik dosa sana. Yeah.
sinayeng nanggulung min-min bonaken mintonaken kuwi kramaniro kang kumiterane ngasto ong ong kang kumiterane ngasto ane ngasto ong Setyaki wonten imbalan Gatot Kaca wonten imbalan bu Antarja wonten imbalan Antasena piye Pak Dhe Oh tak klumpukake iki ing wigati aku wis entuk purba wasisaning bapakmu piye Setyaki wonten imbalan ora kanyono-nyono negara Ngamarta krawuhan Begawan Durna Durna mriki iya Setyaki wah panjenengan kok mboten paring dawuh menawi paring dawuh Durna dugi mriki marem ati kula kok sik urung ana perkarane kok wis marem iki ngopo kena-kena wae ning nganggo perkara dadi upama mengko kelakon dumadi apa-apa kuwi mesti ning perkarane iki kepenak nggone ngrampungi mriki lah iki ning perkarane perkawisipun aku arep diboyong ning Ngastina lajeng kok Prabu Kersa ngono boten ora durnane nesu iki metu njaba sajae tak sawang ngritake para wadyabala Kurawa Setyaki boten dabu ngundurke Kurawa sendika ngestaken dawuh nuwun diparilah piye menawi Kurawa sampun mundur durnanipun ketinggal barang dipun ajar piye Werkudara entuk aku sing entuke wis wah caedan sing ditakoni aku kowe sing wangsulan lho aku rak manajermu to Pak entuk mak cilik entuk Setyaki wonten dawuh Mas kena jembalan Durna bapakku luput sakarmu nah ini ngejok banget gue mau ngajar penda-penda aku roh gue ngajar Durna gue mau ngajar sak penakmu dewe orang nganggu rosok kamanungsan asih jenis mau ngajar nganggu rosok kamanungsan ini coro ini biar aku tak takut wes nek ngantem uang terus hih kowe ngono kuwi ayo ora lara kok ya ben ngono kuwi kok ora entuk boto keprokke boto entuk gendeng keprokke gendeng nek cara aku sah Wedan anake wong gemblung malah males ora Werkudara karo Antasena iki nek gojek kok mesti kaya ngono kok mangkat kok mriki wis mestaken dawuh Gatotkaca Antarja awat-awatana makmu cilik mriki mestaken dawuh Paduka Prabu lamun gatututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong ong runanggono magawe gelari rawang wang ong kaget aku Setyaki dasar Pranata Surtayu ya ayo di Begawan Durna ulungno tinimbang tak obrak-abrik barisanmu lho
Ojo ngawur gawar ngawur. Sing kudune tak rangket ki Ratu Mbalawati. Mung diboyong marang negara Ngastina wae kok ora kersa. Kok lembedak-bedake temen antaraning Ngamarta lan Ngastina. Rasa kagian burung tanpa guna. Kok ora pura kersa tedhak marang Praja Ngastina Surtayu. Kaya arep Murudo Peksa lawan Kanjeng Prabu Ayu. Langkah ora di sisik batange Setyaki. Lho. Wani haraku biyen wani saiki wani. Ora ono jamak mraing Senjaki Wedi karo para Sata Kurawa. Babu baru babu. Ora minggat tak untapke marang kayanganing Bathara Yama Adipati Maju Jangkah. Dibantangan ora dadi kanca jejundang Raden Setyaki kene markaning patimu Maju Surtayu. Yeah.
Kendil. Gatotkaca, Siwa Karta Marmo. Monggo ora dri mundur, ora bakal mundur. Dai ngaten kula kedah wantun karep panjenengan. Ah, kokan bebangal mati, ha. Kondorso Suwotomo. Dan aku kok entuk iki ya. Anane iki ayo. Pakde Durmagati Anta Cina. Iya. Kaya apa aku sing tekan ing pati? Jelas aku. Ayo mundur nek kowe sing ora kepengin tekan ing pati, pengin urip mundur. Lah. Lah ijo, aku lah gelem mundur. Mundul boyong Koko Prabu Ndelowati. Koko Prabu lah gelem tak boyong ning negara ngamal to. Lawe lawe lantas palang malang putung. Waduh. Ngecek banget iki. Ayo. Kaya aku sik sing ngantem. Manut. Ayo kowe gage. Mati jeneng aku, eh. Wah. Edan. Mati kowe. Pecah diajamu semplok kowe. Modal edan. Kowe anak apa to kowe? Nyatane ora apa-apa nyomburine. Lemok. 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 Awi Wangsul. Lah. Bali piye? Kurawa niku akeh kaya ngapa nek mungsuh anak-anak Pandhawa. Mungsuh wong-wong Pandhawa mboten ajeng menang. Ketemu sapa kowe? Iye, Pinanggih Setyaki. Setyaki sajaipun nesu, nesuwe banget. Mripate abang. Mendem kok, mboten man. Nesu Setyaki niku mboten tahu ngombe minuman keras ini mboten nato nesu lo ditantang langkaono badang istiaki kowe ketemu karo Kanjeng Koko Prabu pecah jamu panggau tayoni diadi man aku ya weruh kok nggih kowe ketok mulai mutrampil ning pisanan nggih kowe iso ngantem Setyaki aku nggo gumun Melasur Tayu kowe meguru nendi ya kok trampile ra jamak-jamak karo Senjake kok nganti iso ngantem ki nek ora wong ampuh. Nggih ming pisan niku. Bar niku sampean wis dhewe kula diajar. Senjake kula jotos mboten dirasake. Kula nyaut tumbak, sing nguncalke tumbak sinten, Man? Aku. Nek nguncalke niku pas tangan kula ora pas cengel. Pancen tak sengaja.
kena cengelmu tau gengeng untung mengalon tadi ming tatu sidik kulo tumbak ngiwo indonengan kulo tumbak nengen indo ngiwo Setyaki obo karo prajurit muri duncali godo candak saut sabut gitu mbak kulo cleng suarane kemencrang meletik metu gendine mboten suwe tumbak kulo di sunteng kali Setyaki di apa? Di sunteng disendal ngene lho disendal karo Setyaki mencelat munggah godo mampir teng sirah buruk ngonen kulo mendelik meripat kulo pindahnya goncengel jius gebuk ngonrai prol rumah sakit pun diman? Ada ajeng periksa melibat kulo nggo nyawang nopo-nopo kok luru niki wae kulo jangon karo sampean kulo nyawang sampean kok ya kirik prek kartong anu Surtayu kene karo aku jan ketok kaya dem-deman bejah kulo man mungsuhmu ya Setyaki pun ganti sapa Giatut Kaca kulo wanek-wanek kulo antem mboten apa-apa kulo didak sikil kulo megap-megap sikut rai kulo rasane kaya arep mabut bar niku kulo dipolong ganteng dheweke nyaut kulo nyamber ora kena tak ece samber bathuk kulo mek ngenten iki man anggen iki kulo wis kalah gumun gak aku ya Kartomarmo iki makne gedhe kok kalah karo anake lho kok iki akeh men to sing maju ini man mungsumu Antarja minganggo tangan siji isin kula man suwanto muni anak pendito ampuh kok ming di tangan siji karo Antarja asem Sencaki dudu ketemu Gatut Kaca salah Antarja luput ayo bedain coba man orang ngerti onto Cina kulau ketemu onto Cina ini kus hati kulau wis telatapan mesti modal kulau ini kulau wane-wane kulau antem diel-diel rapopo dari balik kulau antem gencengel diel-diel-diel gak popo dugang cangkem kulau man cangkemmu enggak iya nonton kulo telatapan nganti bengok sobat waaah dibampet nganggi sikil jangan mulu sedup legi untuk ini bal gawe tapi nama gimana orang ngerti aku ngelitak canda awak kulo cok buanting cok lemah duwe kontal nganti tekan gen kempul niko niko kalah kalah mundul ayo Antasena bayi wingi sore kowe makne gedhe nek cara aku izin. Kulo kok biasa man. Izin opo nggo izin nyatane kala kok izin. Ala yo mundul mangane modal. Mbo yo wis niku mau Kakang Mas Dursasana wis paling dawuh to sak ditahe ulah candadak ngongso-ngongso nek la iso yo wis. Klungsu-klungsu nek melu udu. Kulo pun maju pun udu. Muncul Antasena ya Pak. Ora sembalangan lho muncul Antasena niku. Ora sa ben wong wani man, ha sampeyan sing tuwae la wani kok. Muni wani ngono tak undangke wonge. Muni yo. Aku ora perang kok. Ora perang mung isane ming ngakon. Ming dawuh paitan cangkem wae iso. Wedhus tenan. Wong tuwae dicangkem-cangkem ge. Sapa sing arep maju? Dur, nun. Adimu sing isih sapa? Halo wae, kulo tundang makmu cilik. Sapa, Mas? Makmu cilik. Pati Sengkuni. Pirangan? Maju ora le. Mungsuhe? Sencaki ana. Gatut Kaca ana, Antarja ana, Antasena ya ana. Arep milih sapa? Waduh. Abot kafe, Man. Terus pun sekecake kula datang niki mawon. Ora maju. Nek kula maju sing kiper sapa? Ora sah maju wit cit wis aku malah mangkel aku krungu suaramu cit. Lha mulane niku pun ora rasa maju. Dur, nun. Ayo maju lek. Kowe sing gedhe dhewe kok. Nggih.
ning sak madya mawon lho arek kalah ya mundur ora usah dipeksa gawe lega Kakang Penemban Durna Seno Pak Ditur Sosono ya. Bapakmu wis gila karo aku. Apa meneh kowe ming cendenge? Ayo, kowe ngejak apa? Sing tuwa wedi karo sampeyan ning sing enom durung karuan kalah lho, Di. Ana tembungan giri rusi jalma tan kena kiniro. Ayo, jajal wae piye? Nek bapak kalah monggo, ning anake emoh nek kon kalah karo Pak Ditur Sosono, atuh nek dinyek wong sak kewagon aku. Dosino kok kalah karo Dursasana. Wani karo wadhemu sing tak wedeni awakmu. Ora minggat candhak sirahmu tak gedruke nang lemah pecah dadi loro. Ora minggat candhak sirahmu. Gedruke nang lemah mencothok utekmu. Waduh. Kok luwe medeni kowe. Ayo wong sesumbar iki pokoke ngedonke mungsu. Yo sing dadi nyatane. Oke, ayo jajal-jajalan yo. Di marep tak mungkur ayo antemo legane atiku we ora ojan apa senajan wong edan wong gemblung aduh iki piye iki menungso kok diceblokke nang lemah kapok ora we rumangsamu menangan apa piye anggere diantem rawuh banteng
Aja aja ngene iki sing ngrasake mangkel ora jamak-jamak. Ngantem banter kuwi bakso jamak-jamak kok mung dibanting-ting. Ayo mudar kowe ning ngono. Ora iki ra iso metu aku. Wis ben ngono wae rasa metu malah suwe kok. Mangsane cucuk kok ya. Eh, ana dina iki dicabut. Heh. Dicabut piye? Ana dicabut ku ucul dhewe. Oh, edan, wong edan, wong edan. Muan. Pamuan. Cara kuno banget lho kowe ngundang. Pamuan. Kenang apa, Dur? Eh, cebloke ana dina. Man, piye? Dicabut, Man. Ming cabute dadak sambatan. Lha nyatane kaya ngoten iki, Man. Wis meneng kok. Aja ubah kowe, nggih. Ngene apa iki? Rajake jero tenan iki, Dur. Tak angkat obawe ora. Diugak-ugak sik, Man. Men kaya enteng. Niki ndase tok sing obah. Jero anteng. Lah ora rumangsane. Ireh. Ora dingenek niki ra. Ora rampung-rampung. Dirangkate sing ngene. Kowe iki wong tuwa apa bocah, Mbah? Heh. Nek ngono tanduran dulumah kae sing rusak kowe. Ngerti lagi diceblok kowe urung disirami barang kok dijabuti. So nek tukul nek awoh tak kei. Oh iya ya. Lah iso kok ndak dijabuti. So nek gedhe nek wis awoh kowe njaluk tak wenehi ora usah dijabuti. Oh ya wis. Dur, ora entuk ron sing duwe. Wis nang kono wae ben tukul. Ku anggreten dijabuti tak ajar cebloke wong tuwa. Mangkean. Piye le? Ayo dilongo wae. Mutar kula wani ning tengah dalan ki mongko nggih waduh saka wetan kok ana gerobak man oh sithik to tak stope rasah kuwatir ngono iki kok bingung lho wah ketlites silah kula wan Kakang Durna pripun dek mangke mang mriki lho terus sasana kaya napa niki dijebloke Antasena kerkasa awi dadi usung bareng-bareng. Wah, wis ora mati juga mana? Enggak. Oh, wis. Ngati-ati ya, Mas. Sing kudu sing kuat. Pokoke kudu nyawiji kekuatan nggih. Nek mboten nyan. Rada. Aduh. Kok pedes ten iki? Dek Pate, pripun? Sampeyan salah le nyekel rambut. Niku dudu rambuté Dursasana. Oh, lah mula kok cendhek. Cendhek ora. Oh, lho. Suwun, Mas. Suwun bapak pun mundur. Kalah pun mboten sapripun pripun. Aduh, pripun iki Kakang Duna? Oh, nek nganti gagar wigar, kula sing didukani, kula tak adu arep karo apa ndara lagi. Aku njaluk kanthi banget. Mbok yo mulung atimu Senjaki sagedakan iki wae ora usah dadak werna-werna. Aku ana ono wektu tak adu arep karo anak Prabu Ndarawati. Aku tak rembugan sing ape-ape Setyaki, aja kowe aja mepalangi Setyaki, aja mepalangi. Upama sak sengit-sengitmu karo aku, sak geting-getingmu karo aku, nek ra kowe iki mesti ana rasa welas karo Begawan Durna ta. Mergos ujaring para pinter sak ala-alane menungso iki sing ana apike, sak api-api menungso iki mesti katabetan rasa ala, kuwi mesti enek. Kulo najan kowe sengit karo aku. Ning medine kowe ana rasa welas karo aku Setyaki. Aku tak ketemu karo Rata Darawati. Ah! Mati aku. Mati.
Masih. Masih nih, punten dawuh nggih. Ora wis diweling karo wireng to, ora kena ngajar Begawan Durna. Arep dikaya ngopo iki eyangku? Aku elek-elek karo sampean. Dasare opo Mak Cilik ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, mung perkara sengit kok ngajar. Nyaki. Antasena. Piye, Mbak? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang wae Simbah ora usah dadak wedi. Oh, padaku, Ger. Ya mengko sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Wis Mak Cilik mundur, mboten. Mundur, mboten durung tutuk ning ajar Durna. Iki mbahku Mak Cilik, ora peduli iki mbahmu apa dudu. Loh, kok ngono? Mak Cilik kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna, sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Loh. Wani karo Antasena sing tak wedeni apamu. Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Ah, oh, konjur sak penake dhewe anggap aku iki apa aku iki digulung-gulung sampe nek kaya gawe martabak. Dijanake dijanake. Ah, wis. Mak Cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak Cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun mboten gadhah raos tresna. Kula sampun mboten gadhah raos welas asih kalian Begawan Durna. Iki mbahku lho, Lek. Ora perlu kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Oh, lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampean ngewangi karo mbahmu, ayo. Bocah wingi sore wani karo wong tuwa, sepiro banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa wae lah kene markaning batimu bangga ta ayone. Rekake arep purun. Oh, sengkune panjenengan jalan tenan. Arti kena diajar sampe nek dhewe konjur dikarat sampe. Oh, dhewe mate dunduri mawon dhewe mate. Swiyom yung ambrengeng kati karunan ning kasose ongkong yane margo memalat kong dosang kondo astrat mojo ong Setyaki untuk timbalan. Aku ngatur lagi pandu pun dari kohora budawa sami-sami dini Begawan Durna karo kurawis mundur soko negoro kamarto dari kasihan mengatakan aku njaluk karo kowe sawetara wektu kowe remone ngamarto ya Setyaki kohora bubadi tindak datang bundi nyagui kelepan dawa pengetikan ini Prabu Darma Kusumo aku kinan muka yang menyangenti ragil pandu ya dikusi Setiwa dari lajeng kundur paduka bincang ngropo yen wis bisa gandeng kundure adiku Wragil meskipun kakang bakal bali marang Rajeng Amarta mriki wis taken dawuh sembah kula ngendhelaken jengar paduka Kresna
Werkudara piye? Oba aku dikebarengake melu. Yayi, si Adi lenggah kepenak bae marang Raja Ngamarta iki dadi kewajibaning pun ngakang. Yo. Pandungamu wae aku bisa ketemu karo adimu Ragil. Tumuli iso tak kanthi kondur marang Raja Ngamarta. Mundal sah memuji kersaning Gusti muga-muga apa penjangkaning Kresna kakangku bisa kelakon. Pun kakang budal. Yo, Kresna kakangku. Cepetin gue ya, ya. Oke. Sampai dengan sekarang 14 menit. Ngupload itu malah kayak urung teman-teman, kayak ngeplah, Tak. Tapi yang terlentar emang rot lagi rot buat duduk ini boleh kurang luruh uhuhuh
Gaya kobong. Tapi lagi kendera itu adem. Dewa kaono. Dewa kaono. Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Dewa kaono. Cek saking kersane ngalok. Cek kersane. Ngelam gitu dul. Ya nggih judul mos catet. Wis anggene. Kurawa Baya ngaspena ngurung jago. Terus sing kok digolekne ke suara budaya. Hmm.